والدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha taysir tughliqu biha anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyya wa nasira. Anta waliyuna maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin tu'iduna biha minal maqdulin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wa ansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan pelanggaran waktu dan pastian kembali kita diberikan istiqomah oleh Allah di hari Sabtu malam Ahad mengikuti kembali pengajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an, juga kembali bisa makmurkan Masjid Miftahul Jannah wonten wilayah Pogot, Suramadu, Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini disertai Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat pertemuan malam ini Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah, berikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah. Amin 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajati bid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inayatuka fika la li syai'in minka wa aina kunta khina wajahatka inayatu wa qabalatka riayatu lam yakun fi azali ikhlasu a'malin wala wujudu ahwalin bal lam yakun hunaka illa makhdul ibdali wa adimul nawali. Ini pasal yang ke-182 masih menjelaskan tentang hakikat doa, amal soleh, amal ibadah yang kita lakukan. Itu bukan sebagai alat untuk kita mendapatkan apa yang kita inginkan, seperti mendapatkan pemberian-pemberian Allah.
Akan tetapi doa dan amal yang kita lakukan itu adalah semata-mata bentuk pengakuan kita sebagai hamba Allah, pengakuan kita kalau kita mengagungkan Allah, bukan menjadi sebab datangnya pemberian Allah. Kalau ini pasal 179 hakikat doa, hakikat amal. La yakun tolabuka tasabbuban lil ata'i minhu. Jangan kamu punya keyakinan permohonan yang kamu lakukan menjadi sebab datangnya pemberian Allah. Wal yakun tolabuka li idharil ubudiyah wa qiyaman bi hukukir rububiyah. Akan tetapi jadikan permohonan yang kamu lakukan, amal yang kamu lakukan itu semata-mata pembuktian dirimu, pengakuan dirimu kalau kamu sebagai hamba Allah, pengakuan dirimu kalau kamu mengagungkan Allah. Kenapa? Kok bukan sebagai sebab datangnya pemberian Allah? Karena tidak mungkin, mustahil. Pasal berikutnya 180. Kaifa yakunu tolabuka allahiku sababan fil atoi as-sabiq. Mana mungkin, mustahil, sangat tidak masuk akal sekali doa dan amal yang kamu lakukan itu datangnya belakangan. Kok bisa menjadi sebab turunnya pemberian Allah yang sudah ditetapkan dahulu sejak zaman azab? Panjenengan durung ono niku sono catetane kalau ini hadisnya. Sahih riwayat Imam Muslim, Bukhari Muslim, tafaqun alaih. Inna fi khalqi akadikum fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla dzalik summa yakunu mudghatan misla dzalik summa yursalul malaku fayanfukhu fi ruh wa yu'maru bi katbi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa umrihi wa ajalihi wa syaqihi amsai. Sesungguhnya proses penciptaan manusia di dalam perut ibunya itu 40 hari berupa sperma, 40 hari kemudian berupa segumpal darah, 40 hari berikutnya segumpal daging. Kemudian malaikat dikirim oleh Allah untuk memasukkan roh, dan diperintah wa yu'maru bikat bi arba'i kalimat, disuruh menulis 4 kalimat. 1 bikat bi rizki wa amalihi wa ajalihi wa syaqihi amsai, ditulis pisan. Niku malaikat gak ngerti, dikongkon wis catet niki. Lho niku wis ditetapkan di zaman sebelum kita diciptakan. Kok bisa-bisanya kamu punya anggapan aku sembahyang bengi, aku sedina selawat ping 1000, iki nggarai bengkelku rame, iki nggarai usahaku lan? Tidak mungkin. Nah, jadi kamu jangan punya iktikad, jangan punya keyakinan datangnya pemberian Allah kepadamu itu karena doa, karena usaha, karena amal yang kamu lakukan. Tapi pemberian datangnya pemberian itu semata-mata anugerah Allah. Nane ayate kata di bolan baleni, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi sampean urip enak, urip nikmat, lancar usaha, awak seger waras, iku kabeh dudu teko amalmu. Itu sudah ketetapan Allah di zaman. Sedangkan doa, amal, usaha, upaya yang kamu lakukan itu semata-mata pembuktian kamu.
kamu itu sebagai hambanya Allah. Gusti kula kawula jenengan, kula nurut kalian jenengan ngongkon salat kula salat, jenengan ngengken poso kula poso. Lho ngoten tok. Terus pembuktian kalau kamu itu orang yang mengagungkan Allah. Nah, ini pasal berikutnya. Nggih, pasal yang ke-180. Nggih, mana mungkin permohonan kamu yang kamu lakukan datangnya belakangan kok bisa menjadi sebab datangnya pemberian Allah yang sudah ditetapkan dahulu di zaman azab. Tidak mungkin toh. Lah terus ge apa aku taat, aku ibadah iku kon ngakoni lek kon niku kawulane benge. Berarti lek wong sing gak gelem ibadah, gak gelem donga, dia gak tahu diri. Siapa dia? Dia gak mau ngagungkan Allah. Padahal Allah adalah pencipta alam semesta. Nah, jadi kita ngaji, kita wiritan, kita poso, kita karena kita berbakti kepada Allah, kita sebagai hambanya Allah. Jangan diartikan kalam hikmah niki Yai Musonep nduduki sampean supaya sampean gak perlu donga, gak perlu zikir, gak perlu wiritan, jangan lho nggih. Beliau hanya mengingatkan kita agar kita bergeser dalam memandang amal dan doa. Bukan maksud beliau agar kamu tidak usah berdoa. Alas kabeh wis putusno ae. Ge opo? Gak urung aku ya wis ana tulisane umur swidak ya wis matek ya matek. Bah aku mangan beling ya ngono. Ya gak ngono, Pakde. Oh, catatanku gak mati masih ngombe bensin ya gak mati. Lho. Nggih. Ora ngono. Sing dimaksud Yai Musonep nek donga niku wajib karena kita sebagai apa? Tugas kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa tapi orang-orang pandangan umum niku kan keyakinannya ini yang melenceng. Mari sembahyang bengi istiqomah akhire nggih pangkate mundak jabatane pun. Nah, punya keyakinan ini karena saya sholat malam, karena saya ahli baca ya Ghaniyu ya Hamid ya, tidak ada kayak gitu. Allah tidak bisa diikat oleh sesuatu karena sifatnya Allah, sifat wajibnya Allah qiyamuhu binaf. Allah itu independen, tidak bisa didikte, tidak bisa dipaksa, tidak bisa ditekan. Keputusan Allah itu meskipun sampean wah ibu ada 24 jam lek Allah mau ya tetep napa katil apa sampean ngejak gembyeng ambek pangeran sampean dikirim kethek tok teko nggih teko ndi pun binatang ucul kabeh bingung sampean lho kok iso kethek macan iku lho gak gelem marani nang pogot kok pancet nang dukur gunung gak iso ta macan iku mudhun melayu nang pogot. Sampeyan ngono kethek ucul lek bingung sak pogot piye. Kethek mudhun kan gampang Allah. Jadi Allah keputusannya tidak bisa dipengaruhi, tidak bisa diikat, tidak bisa diatur, tidak bisa diinterven. Ini maksud beliau menyampaikan kalam hikmah ini agar kita merubah cara pandang kita tentang doa, tentang amal, tentang usaha. Itu hanya semata-mata pembuktian, pengakuan kalau sampean itu hambanya Allah. Apa buktine kon kawulane iki aku nurut sing dikongkon penge. Apa buktine kon ngeguna pangeran iki aku nurut sampe ngeguna perintahe penge. Jadi ngaten lho. Donga amal itu semata-mata kamu lakukan karena itu perintah Allah dan kamu adalah hambanya. Wis. Urusan sampean oleh iki oleh iku gak ono hubungannya karo amal, ndak ada hubungannya dengan itu semua semata-mata mutlak keputusan Allah. Nah, makanya sampean ku dikongkon amal sing genah pasrahno nang pangeran. Sing hari repot itu dijanjang, akhirnya gak ketemu kecewa. Sing disalahno ngajine, sing dijalano wiritane. Wah, ya nopo Pak Yai, kula nipun ngaji 20 tahun. Lho ya, ngajine boleh sah. Karena kamu sudah mengandalkan amal itu nggak bisa apa-apa. Yang bisa bikin apa-apa itu siapa? Makanya beramallah sebaik mungkin. Kemudian berserahlah kepada Allah. Bergantung ya Allah, muga-muga ya Allah lho, ngoten lho.
Mangan sampean dikongkon donga niki pengakuan. Lek sampean boten gendolan amal, tetep gendolan enggak ari. Assalamualaikum salam wilang plencing lho. Gak donga, gak nopo cek sumbunge kowe. Lho niku kliru. Dadi sampean donga niki disyariatno donga niku ngakoni lek sampean niku apes. Siji, butuh nang pangeran. Loro, nek sampean ngakoni nek sampean niku gak gendolan amal, tetep sing diandalno Gusti. Lah niku nang kuburan niku ya apa? Oh jare wong Wahabi kan gak oleh njaluk nang menungso. Ngawur ae rungokno dongane. Mosok dongane Mbah, kula njaluk nomor Mbah, mosok ngoten. Dongane kan Allahu kan cuma mereka itu datang kepada orang yang dekat dengan Allah. Nah, agar apa? Agar permohonannya diperhatikan. Padha karo sampean njaluk anake wong. Nek sampean budal dhewe gak direken sebab sampean gak duwe prestasi. Kepingin direken ngejak sinten? Ngejak Mas Nizar. Wah. Ijak nang ora tuwa. Nah, akhirnya orang tua bingung kate nolak ya apa, gak nolak ya apa. Ha, dudu delok sampean. Sing didelok niku sinten? Nizar. Sampeyan teko nang wali ya Allah. Bojo kula ya Allah kok cek nggih ngrawukan teng kula. Nggih jenengan paringi lemes atine estri kula ya Allah lho. Sampeyan kan dijejeri umpamane teng ampel nggih Mas Sunan. Dadi umpama dikeki iku dudu sepuro go sampeyan. Nggih sampeyan niku wis kaya ngono ngriya-riya bengi ya turu. Nggih, kok cabut gawe kedap brus. Apane sih direken? Nah, kita menghadap sendiri sulit diterima, cari orang. Nggih, yang bisa nopo? Membuat Allah itu perhatian sama kan? Ingat ketika kita diberi, ketika kita mendapat apa yang kita inginkan, sekali lagi jangan punya keyakinan itu sebab doa, sebab amal yang kamu lakukan, tapi semuanya semata-mata pemberian Allah mutlak. Doa kamu, amal kamu tidak bisa memaksa Allah, tidak bisa menek Allah dipaksa ambek dongamu berarti Gusti Allah apes lah. Nggih, lah Allah niku kuwasa. Wa huwal qahiru fawqa ibadi wa huwal azizul hakim. Allah itu zat yang maha memaksa di atas semua kehendak hambanya. Masih wong sak jagat sak pokot ngedhe pangeran kabeh. Cuwaluk nang pangeran. Napa pangeran wajib ngekeki? Mboten. Nggih sak karep-karepe ayo ngejak gembyeng ambek pangeran. Masih sak pokot. Nggih, oh dikirim glodok kae wis napa? Biar kabeh gitu mboten. Nggih, jadi kemudian pasal yang ke-181 nggih, jalla hukmul azali ayyudhafa ilal ilali. Maha agung, maha suci hukum Allah yang sudah diputuskan di zaman azali digantungkan oleh sebab akibat yang ditimbulkan oleh manusia. Yang notabene manusia itu makhluk yang lemah, manusia makhluk yang bodoh, makhluk yang hina, makhluk yang tidak punya kok iso maksa pangeran dat sing mau kuwasa, mau kuat, mau alim, mau sugih, mau digdo. Mustahil dong ya. Makanya jangan punya agama seperti itu. Dan kemudian saya ingatkan, kalam hikmah ini tidak menyuruh kamu agar berhenti berusaha loh nggih. Mboten wah nek ngono percuma gak ada donga-dongan. Ate amal-amal gak urung ya kabeh apa jare wis ana tulisane lho sampean dosa. Wong sampean iku nerima nikmat hari. Nggih, sampean mripatmu iso kedep-kedep. Ayo, 5 menit mripatmu gak iso kedep. Nek gak matek sampean. Aja diremehno niki kedep. Sampean mateni wong gampang. Iki cancanem ngeten mawon. Ngelak mati dhewe. Lho gak percaya. Niki nikmat larang niki. Sampeyan bokongmu iso metu telek niku lho ya. Lu coba sampeyan gak iso metu. Wis diluk lak lepek-lepek sampeyan. Nggih, lho. Telalemu gak iso nyembur ya apa? Gak percaya. Sampeyan niku ya Allah anjene nikmat sing gedhe niku mboten krasa. Nggih, ketika nikmat itu lepas baru itu tandanya nikmat itu besar.
Seringkali kita lupa mata kita ini kedep-kedep. Konoan sampeyan iso cur, ngising metune iku kuping. Iki karo sing ero ngeten iki nek konokane gak iso cur ya. Mripate wis gak iso melek, kupinge duk. Ngono sing njaluk tukune laris tuku iku ya Allah, apa niku syukur murah. Syukur sikilmu niku yo gak gringgingen yo gak setruk. Mripatmu gak picek. On dia iso ngrasakno panganan niku iki. Wis salah syukur tok, syukur. Jangan banyak mengeluh. Jangan banyak sambat. Ojo akeh sambate, masih banyak kenikmatan. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Seandainya kalian menghitung nikmat Allah yang telah diberikan, kamu tidak akan mampu menghitung nilainya. Akan tetapi manusia sangat kufur. Dikongkon ngaji setengah jam tok ae gruneng kan. Kongkon sembayang, mari sembayang wiritan 10 menit iku lho. Gak betah. Nang giras ngombe kopi sak peten iku lho. 3 jam 4 jam gak mulai ana apa niku. Delon. Nggih, Masya Allah, innal insana la zalumun kafar. Dikei loro 3 dina ae diserono sambat ngalor ngidul. Kon sehat 3 wulan. Sehat tahu geruneng ngene sing mboten kuat. Ini saking bodohe. Ya seneng kok dikei napa mon seneng, masih banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita. Hanya diambil padha karo ngeten lho nggih. Sampeyan tak kei dhuwit sak M. Mari ngono tak jokok 100.000. Sampeyan loro ati ya apa sih sampeyan? Gak kebacut sampeyan niku. Nggih, sampeyan tak kei sak M. Iya, mari ngono tak jokok 100.000. Nggih, dadakno sampeyan ngamuk. Aduh, wis yo apa iki aku? Yo apa iki sepi aku yo. Kon gak eling ramengku pirang taun. Ya Allah, ojo sampeyan syukur terus ya. Syukur terus supaya selamat. Saniki pasal 182 kula waca. Niki masih berkaitan dengan masalah hakikat doa dan amal ibadah. Nggih. Inayatuka. Inayatu utawi oleh merhatekno Gusti Allah. Fika ing dalam awak sira. Aitauhu tegese oleh maringine Gusti Allah iyaka ing iya sira. Ma ing barang tatlubuhu kang njaluk sira hu ing Allah hu ing mah minhu saking Allah. Perhatian Allah kepada kamu, pemberian Allah kepada kamu. Iku lali syai'in ora krana sesuatu minhu kang metu saka mingka kang metu saka awak sira. Jadi Allah merhatekno awakmu. Allah jaga awakmu, gak kena belai, gak kena lara, gak dicolong, gak kebokan omahe ya. Allah memberikan kepada kamu sampai digawe lancar usaha sugih, digawe ibadah sregep kuat. Tak ada nih. Lali syai'in minka, itu semua bukan karena sesuatu yang kamu keluarkan darimu, berupa amal, berupa doa, berupa amal soleh, amal itu bukan. Itu semua murni pemberian Allah. Lali syai'in minka kaduai kaya donga wal a'mali lan pira-pira amal as-sholihati kang saleh. Gak percaya sakniki ya ibu saleh ngekei analogi. Wis nang ndi awakmu waktu bayi, terus sampean bayi nang jero weteng sampean jek rupa napa sperma niku lho, apakah ada amal niku, apakah ada usaha, apakah ada doa? Tapi Allah bentuk sampean. Nggih, 40 dina diungkep sperma dadi daging kempel, getih kempel dadi daging kempel. Margo dibolongi metu kupinge, metu irunge, metu cangkeme, metu mripa unyile ana. Iku ya apa bentuk unyile niku?
Nggih, sak kempel sak mene niku lho iso diukir kaya ngeten barang kerocot iki lho. Minyak tangan sok 5 niku lho ya apa nyuweke. Nggih. Dan sikil iso ana 5 driji. Sing iku niku unyil niku. Niku antik niku. Nggih, niku nek disenggol iso molor ya. Nek mboten disenggol iso ngeten lho. Kaya apa? Ya Allah. Itu sing paling antik kok lek ya iso masuk angin. Nggih, moro nyembur ra iso nggih. Lek kadung napa? Ya Allah. Nggih. Nggih, niku di mana? Oke, iku nang jero weteng. Sampeyan procot, jeret metu bayi. Apakah kamu sudah bisa beramal? Apakah kamu bisa beribadah? Bayi niku lho. Loh, padahal sampean tetep dikei mangan, diperhatekno wong tuamu. Niku sapa sing gerakno? Lah kok iso tuwek-tuwek ngeten iki? Nggih, barang dikei Allah kok dadakno iki gara-gara saya begini saya. Ilingo bayimu. Iso apa kowe? Iso donga ta? Paling wek-wek tok. Iso sembayang ta? Nggih. Iso ngaji sampean, iso maca selawat bayi niku. Tapi ambek Allah dikei sembarang kali. Ya sampe nek luwe wong tuamu iso ngerti. Lho, iku luwe niku kaya ana mangan. Nek ngising ya sampean sok gerak sampai dingon sampai gede. Niki Allah perhatian. Bahkan kamu tidak ada amal sama sekali. Lah kok sekarang itu loh kamu kok lupa. Ayo lingi-lingen kon sik lupa sperma. Rupa janin. Itu tambah gak ono usaha niku. Bahkan tidak ada usaha sama sekali. Bayi jek karuan bengok-bengok ya. Nggih, uyel-uyel. Nangis saya iku tondoe. Jadi masih ada. Tapi tidak bisa dikatakan usaha. Nggih, tidak bisa dikatakan doa. Iki wong gak ono lapo-lapo yo gak ndonga Allahumma yo enggak. Yo gak sembahyang yo gak ngaji, yo kayal-kayal tok. Tapi yo diperhatekno kali. Loh, jadi perhatian Allah itu tidak ada kaitannya dengan doa yang kamu panjatkan, tidak ada kaitannya dengan amal ibadah, amal soleh yang kamu persembahkan. Kamu dapat ini dan itu murni bimakhdillahi wal ifdha wa ifdoli kul bi fadlillahi wa bi rahmati walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh. Dan seterusnya. Wa aina lan iku ing dalem endi kunta ana sira. Ayo, kamu di mana? Khina wajahatka tatkalane madhep ka ing sira apa inayatu perhatiane Allah. Di mana kamu? Usaha kamu, doa kamu ketika Allah memberikan sesuatu pada kamu. Nggih, wa qabalatka lan madhepi ka ing sira apa riayatu pengereksone Allah. Padahal kamu masih bayi. Walam yakun lan ora ana iku fi azali ing dalam zaman azali Allah apa ikhlasu amalin ikhlase amal padahal kon durung ana amal belas. Nggih, iku lho nang ndi niku sampeyan dikeki durung ana amal. Nggih. Ya nek jero weteng nggih. Jadi paling gampang niku. Lah sampeyan dijak bahas zaman azali wangel niku wadongane. Padahal Nabi niku pun kondo. Hadis riwayat Imam Muslim. Nggih, an Abdullah bin Amr bin As. Kataballahu maqadirul khalaiqi. Nggih, qabla ay yakhluqas samawati wal arda bi 500 alafin. Nggih. Dan Gusti Allah iku wis nulis takdire sedaya makhluke qabla ay yakhluqas samawati wal arda sebelum Allah menciptakan langit dan bumi bi 500 alafin sebelum dengan selisih 500 napa bi 500 amin kelawan kacek 500 ta. Dadi langit bumi durung digawe nggih 500 tahun sebelumnya itu sudah dicatat ketetapan untuk apa-apa yang akan diciptakannya dan apa-apa yang akan diberikan. Intinya begini, doa sama amal itu kamu lakukan bukan untuk menarik datangnya pemberian Allah. Karena pemberian Allah itu sudah
lakukan. Tapi doa dan amal yang kita lakukan itu semata-mata kita membuktikan kalau kita ini sebagai hamba Allah, kita membuktikan kalau kita ini mengagungkan Allah, itu saja. Dene sampean dikei gak dikei jangan dikait-kaitkan dengan amal. Tidak ada hubungannya. Ingat, Allah itu zat yang maha memaksa, Allah itu zat yang maha kuasa. Keputusan Allah, Allah memberi dan tidak memberi tidak bisa dipaksa oleh siapa, tidak bisa diintervensi, tidak bisa didikte, tidak bisa ditekan, tidak bisa dipengaruhi dan seterusnya. Wala wujudu akhwalin lan ora ana wujude pira-pira penggaweane batin, ya sabar ya gak ono, mosok ngerti sabar arek bayi niku. Syukur ya gak ono, tawa zuhud ya gak ono, mosok ngerti arek bayi zuhud. Tapi kok dikeki kabeh niku sampe pangeran. Ya mripate iso ndelok, kupinge ngerungu, ya iso kecap-kecap, iso ambekan. Lho niku lak gak ono usaha nggih. Amal dohir ya gak ono, amal batin ya gak ono, tapi pemberian Allah tetap datang. Jadi tidak ada kaitannya apa yang kita dapat dari Allah itu nggak ada kaitannya dengan doa yang kita aturkan. Bukan berarti kita nggak usah doa, nggak usah amal, tidak loh. Kita ditugaskan Allah setelah diciptakan untuk berdoa, untuk beramal semata-mata mengabdi kepada Allah, bukan mencari sesuatu. Karena sesuatu itu sudah ditetapkan. Masih sampai ya sampai lambene dower. Iya, gak ada tulisane, ya gak ngarah oleh. Pinten-pinten niku. Wong kerja 24 jam sampai gak tau mulai omahe lho, gak tau dituruni. Nggih. Ya pancet ae. Gak duwe apa. Lho, ya mun sakmono ae. Nggih. Ana wong niku gak sepira kerjae, gak sepira mempeng. Ya kerja, ya ibadah. Ibadah kerja. Tapi tulisane napa? Lho oke. Pokok intinya jangan dikait-kaitkan nggih. Apa yang kita peroleh di dunia ini berupa kenikmatan atau musibah niku dengan apa-apa yang telah kita lakukan, tidak ada kaitannya. Itu sudah ditetapkan oleh Allah. Lah Allah lek kate ngekeki sampean ya sampean digerakno rono. Ngoten lho nggih. Allah lek kate nyiksa sampean digerakno rono. Intine semuanya itu sudah ada apa? Jadi kalau sampean nek kate dikeki karo pangeran, ya ngeten iki. Nggih, sampean mari magrib dilakokno kono ono ngaji. Biasa gak ngaji, kok ora ngaji nggih. Ono apa iki? Iya. Nggih. Lho, niku sampean kate dikeki kali Allah. Nggih, lek mboten dikeki, kepingin ngaji, tapi wayahe budal dikeki turu. Dikeki repot, dikeki kesi, mboten dikeki. Gampang mboten mau. Balam yakun balik ora ono iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa ila makhluk doli kecuali murni anugerah Allah wa adzimun tawali lan murni agunge peparinge bahkan tidak ada usaha sama sekali. Niku lho sik rupa janin, rupa sperma, rupa getih iku sok lapo iku sok apa-apa ta niku. Bayi sik karuan iso umek iso jerit ya. Tapi guru iso amal, guru iso ndonga, dikeki ambek kowe. Lah sperma iso apa tambahan? Lho ya dikeki ambek pangeran diproses sampai dadi getih kempel, sampai dadi daging kempel, sampai dikeki kuping, dikeki mripat tangan, sikil, sampai utuh terus metu ya lah. Iku jadi semuanya murni anugerah Allah. Niki pasalnya hakikat doa dan amal ibadah yang kita lakukan itu semata-mata kita membuktikan kalau kita hamba Allah, semata-mata kita membuktikan kita ini mengagungkan Allah, bukan kita menjadikan alat untuk datangnya pemberian Allah. Itu etikat yang salah. Niki lek wong syariat yo gak iso kudu amal dhisik lho. Tenan jeneng ketutup siang. Niki sing ngomong wong sing hijabe dibuka. Niki makomnya sudah makom syuhud, makom futuh,
Ijab wis dibuka. Tak kandhani kula. Nggih kula njur. Kula niku mulai cilik dijeruk kiai. Sing nyeluk niku mboten sembarangan. Sampeyan niku Gus Wahid. Nggih, Gus Wahid putrane kiai niku terkenal ilmu laduni. Niku titis omongane. Sekali omong kula niku nggih mulai cilik sik durung iso ngaji. Kula nyekel napa-napa mboten Gus, kula niki sing ngusung. Jenengan niki calon lho niku. Lho kula. Jadi mereka itu sudah tahu iki wis ana tulisane. Mboten saged dikejar kanan. Nih, sedaya kathah sing nek kula niku. Tapi sing titis niki nggih jajakno Pak D kula. Nggih, Pak D kula. Nggih niku ahli selawat alian wiritan nggih. Niku cacake abah kula. Niku kula cilik niku iki calone iki meneh ditenono kan ditenono iki sing ngenteni niku kula sik arang nang pondok sik ket mondok kula ga iso wala-wala ya kula kiai sing oleh ilmu laduni gak tau ngaji tirakat tok nang jero kamar moro-moro pinter ngaji nggih niku sing nggih sing nuting kula usung kula napa kula dihormati iki ana Pak Yai hormat karo santrine niki dadi sing ngusungi bareng niku masyaallah nggih berikutnya adike ya ngono wis nggih niku kula mboten kedene meneh-meneh titenono omonganku nggih abahmu ambek awakmu gak ono sak pucuke driji niki Allah yarepun pejah sedaya ya gak ono sak pucuke driji aduh aku ngerti abahmu mulai cilik gombol ambek aku mari ngono cacake maneh Gus Mekaron iki pun mboten sedaya nggih jadi kabeh wis ana tulisane. Jadi sudahlah kamu beramallah dengan baik, berdoalah dengan baik, dengan adab tata krama, kemudian apapun yang serahkan kepada Allah. Allah dengan segala rencananya, dengan segala kebijakannya. Allah niku zat yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, iso ngatur-ngatur. Allah itu gak usah diuruti. Wa huwa arhamur rahimin, wa huwa ahkamul niku nggih muga-muga kalih diparingi paham nggih amin Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi ya rabbi bil mustafa baligh
'allamtana. Faj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa hisbikal muflihin wa ibadika su'ali ta'atika ajma'in wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal wa fitnatil qabri wa adhab ya minal fasa ila qiyam ad-din wa min adhabin nar waghfir lana wa liwalidayna wa shaykhina warhamna rabbana shighara wakhtim lana bil islam wakhtim lana bil iman wakhtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya Allah. Barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah. Ya saril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Sekian kurang lebihnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.